Maestro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Maestro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Maestro. Aku golek lesung. Golek lesung. Golek gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Iki to. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong nek sing bayar aku ya to. Iya. Weh, wong kok nglelengi ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darahnya ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang yo. Kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa gentering apa? Hocah. Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngisin-isin aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa polahe kaya wong edan. Aho acu. Wah, wah, wah. Wah, iki